Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Kayak kegedean kok lumayan bengong. Antara takut dan dibaik. Falau alima annahu la yajiduhu qabla marhalataini walam ya'lam maudi'ahu qasar. Dari kalimat falau alima sendure batas wingi sidik. Falau alima annahu la yajiduhu qabla marhalataini, masih nerangkan bab mengkosor salat zuhur, ngasar, isya. Sing kena dikosor niku salat sing 4 rakaat. Maghrib kali subuh mboten kena. Zuhur, ngasar, isya, rubaiyah. Falau alima mongko lamun ngerti sapa talibu ghorimin wa abikin wong sing goleti hamba kang minggat, atau wong sing goleti ghorim wong sing utang atau wong sing den utang arep ditagih tapi papan panggone orang genah nandi jluntrunge pengin nang dhuwur do makan. Kalau begitu tidak boleh mengkosor. Nah, segi keterangan yang selanjutnya, falau alima mongko lamun ngerti sapa talibu ghorim lan talibu abik anahu ing teman sedene talib iku layajiduhu, iku layajidu ora menemukan sapa talib hu ing matlubahu, matlub wong sing digoleti, talib wong sing goleti. Layajiduhu qabla marhalataini dalam sadurunge 90 km. Walam ya'lam lan juga orang ngerti sapa talib wong sing goleti wong minggat atau goleti wong sing arep ditagih utang, orang ngerti mau diahu ing panggonaning matlub, orang yang dicari. Kalau begitu berdasarkan kalimat ini qasara, maka boleh mengkosor sapa talib setelah mencapai jarak 90 km. Jadi kalau kita simpulkan bahwa syaratnya sholat bisa dikosor itu apabila tujuan bepergiannya mencapai 90 km. Maka harus bepergian yang punya tujuan genah Jogja apa Jakarta apa pundi ngoten. Adapun wong sing goleti anake minggat ataupun goleti wong sing biyen utang arti tagih sing orang genah papan panggone, maka sebelum orang itu mencapai jarak 90 km orang itu belum diperkenankan untuk mengkosor. Mengkosore nek wis perjalanan goleti wong kuwe nek wis mencapai 90 km. Niku bedane teng niku. Tapi anggar tujuannya wong niku memang pepergiannya ada tujuan pasti Jogja kek atau Bandung nih genangan. Walaupun urung sampai 90 km
perjalanan dia sudah mulai boleh mengkosor setelah lepas dari sur balad, setelah lepas dari batas daerahnya orang itu tadi. Santri kudu ngerti sudah bulukan iku. Bismillahirrahmanirrahim. Kama kaya keterangan kala kang ngendikaken hu ing masapa Rafi'i Imam Rafi'i wa taba'alan mengikuti sapa musoned hu ing Rafi'i firradatin dalam kitab Radah wa yasmululan mengku hu ing maqalahu Rafi'i apa qaulul muharrari pengendikaning kitab Muharrar wa yustaratu lan den syarataken apa ayyakuna yen to ana sapa talib nika dhuwur talibu gharimin lan abikin wa yustaratu lan den syarataken apa ayyakuna yen to ana sapa talib ben bisa nglakoni qasar ana iku qasidan wong kang ndek tujuannya mau kemana likot mihi krono njungkung ing talib njungkung niku terus menerus hu ing tawil niku teng dhuwur wonten kalimat tawil ditafsiri teng burine ai at-tawila jadi maf'ule qata'a at-tawila tegen jungkung niku terus menerus ing perjalanan kang adoh kang dawa fil ibtida'i ing dalam kawitaning bepergian wayas mululan mengku apa qaulul muharrar mengku al-haima ing wong kang lunganing nek Jawa Timur niku haim niku kepaung bahasa Jawa Cilacap haim wong sing dandeng lunga tanpa tujuan wayas mululan mengku apa qaulul muharrari al haima ing haim bahasa Jawane lunga sing tanpa tujuan dandeng niku haim bahasa Arabe aidon padha bae karo kemon dhuwur ngen aidon pada wekaran dhuwur niku yasmulu dhuwur niku wonten kalimat yasmulu teng dhuwur tadi yasmuluhu qaulul muharrar idza qasada kana nejo sapa al-haim safar marhalataini ing lelungan 90 km pada pengedan syaratnya wong niku bisa mengkosor manakala sudah lepas dari surbalad batas daerah. Syaratnya kudu duwe tujuan yang dituju sing tempat dituju itu sekitar 90 km sampai naparing Jogja nunggang mobil dewek misalkan mangkate jam 11 kang omah kang kene atau setengah rolas kan urung mlebu zuhur tengah rolas lepas dari wilayah kene nang Selarang menggok pom bensin sehingga di sana sampai masuk waktu zuhur lah di situ kowe wis diperbolehkan mengkosor. Tapi apabila wong niku lungane dandeng tidak punya tujuan sebagai lungalah buar mengending kok segutule niki tidak punya tujuan maka tidak boleh mengkosor seperti tadi. Mengko diperbolehnya mengkosor wong niku setelah dia menempuh jarak 90 km sumpama ngetan wis gudul Kebumen mlikian sekitar 90. Nah di Kebumen itu sudah diperbolehkan mengkosor ya karena mangkatnya tidak bertujuan. Lah nek mangkatnya lelungan punya tujuan pasti Jogja kek Madiun kek
mulai lepas dari rumah, yang penting setelah keluar dari surbalad, batas wilayahmu, itu disitulah kamu sudah mulai boleh melakukan qashar, walaupun belum mencapai jarak 90 kilo, tapi sudah punya tujuan, yang tempat tujuan yang dituju itu mencapai 90 km. Niku keterangan kayak niku. Bismillahirrahmanirrahim. Walau kana limaksidihi walau kana lan lamun ana iku limaksidihi maring tujuaning musafir. Itu secara umum hati belak nama mengduur ya, tolib dengan musafir pada. Tapi yang punya tujuan memang berarti arep marani pembantune si minggat, marani anak si minggat genah papan panggone nang Jogja, genah. Lafal maksidihi bikasri sodik lan den kasosode kamado batok, kaya oleh melanggeri gawe aturan. Hu ing maksidihi sopal musanifu musanep laukana lamun ono opo torikoni. Lah ini kono masalah, opo torikoni dua jalur, pada baik kowe arep maring ya tempat yang kira-kira dua jalur, ana jalur adoh, ana jalur pendek. Mungkin kepripun di situ. Walau kana lamun ono apa torikoni, saya ulang lagi, walau kana lamun ono iku limaksidihi kate tujuan yang wong, tujuan yang musafir mau dhuwur, tolib ya kena kama dobatohul musanep apa sing kana apa torikoni dua jalur, ing sini dua jalur, tawilun ya rupane jalur panjang, ya bluhu kang tumeka atau menyampe apa tawilun masafatal qasri ing jarak mengkosor garis miring 90 kilo. Yang satu lagi waqasirun lan jalan sing pendek, la yabluhu kang ora tumeka, ora nyampe apa qasir ha ing masafatal qasri, janjane tujuanmu itu ndak sampai 90 kilo. Tempat yang dituju janjane ndak mencapai 90 kilo, tapi jalur ke menuju tempat itu ada dua jalur. Nek jalur sing pintas sing biasa dipakai ndak mencapai 90 kilo. Kemudian kowe memakai jalur yang lebih panjang, sing ada tujuan lebih kepenak, lebih halus atau lebih sepi, asal ada tujuan itu nanti diperbolehkan untuk mengkosor, walaupun jane jalur itu belum sampai 90 kilo, tapi sengaja kowe nganggo jalur sing lebih panjang asal ada tujuan positif. Jalur sing lebih adoh niku sepi atau mungkin aspalnya lebih halus dan seterusnya, asal ada tujuan begitu, maka orang tersebut boleh mengkosor. Layabluha fasalaka mongko ngambah sapa wong, sapa musafir di balik namaring tolib mendhuwur ya kena ngambah at-tawila ing jalan kang panjang sing luwih adoh, at-tawila jalan sing adoh. Salaka yasluku maknane ngambah, ngersalaka yasliku maknane jiret, sluku batoke ilailu sirama lunga sala leh oleh payung muta.
sluku bathok njireta sira bathok ing atimu batinak bathoke ilailu atimu jiretana la ilaha illallah sirrama lunga sala ngrahasiakna sira ing asma Allah leh oleh payung muta oleh ngrahasiakaken asma Allah sampai gudul mati gara-gara sairan yang Sunan Bonang kok dadi ana wong mati dipayungi niku dalile wong mati dipayungi niku nang hadis ora ana Quran ora ana wong mati dipayungi sampai menjadi barang sepele barang ringan tapi udah menjadi adat sampai wong manggul masjid nek kurang ana payunge urung gelem jalan payungi disit ketika di dalilnya cutol cuntel orang ketemu hanya dalilnya ini gue saking Sunan Bonang Syekh Makdum. Nah dalil ini kinggon dalil tarekoh Naksabandi tarekoh sing sir sing tengati la ilaha illallah nang ati ora dilahiraken sluku bathoke ilailu sirrama lunga sala leh oleh payung muta ben kowe paham niki kok ora nang fikih tapi otak-atik ketemune madhok sluku ngam njireta sira mau undang-undange salakaya sluku maknane liwat ngambah salakaya sliku maknane jiret niki kabel lampu cara bahasa Arab silkul kahroba silku niku kabel tambang kahroba niku listrik silkul kahroba sluku bathok njireta sira bathok ai batinak ing atimu bathoke ilailu atimu jiretana la ilaha illallah ateges zikir sir teng ati bathoke ilailu sirrama lunga sala ngrahasiakna sira ing asma Allah la ilaha illallah sing lirih nang ati tok mboten teng lesan leh oleh payung muta oleh ngerahasiakna asma Allah sampai gutul mati hanya karena sairan itu njur wong mati dipayungi karo payung motak nang Jawa tok sing wong mati dipayungi nang Saudi nang Mekah Timur Tengah nang ndi mboten wonten wong mati dipayungi sebab orang duwe dalil sluku bathok mereka sekaligus sairan itu nggondalili anapa niku wirid sir tarekoh sir yakin Naksabandi. Bismillahirrahmanirrahim. layabluhu kang ora tumuka apa qasir ha ing masafatul qasri fasalaka mongkon njur ngambah sapa wong at-tawila ing jalur kang panjang jalur kang adoh sing tujuane li ghordin krana ana tujuan tertentu contone kasuhulatin wedene gampang atau kepenak nganggo jalur sing adoh lah aspale alus au amnin atau tujuan memang aman nganggo jalur sing adoh lah aman nang dalan au ziaratin atau karena arep ziarah mampir ngene kancane maka nganggo jalur sing adoh sehingga mencapai 90 kilo dengan cara kayak gitu padahal nek nganggo jalur sing biasa orang nganti 90 kilo au iadatin atau tilik wong kang meriang iadatul marid maka dalan kaya mengkono suhulatin au amnin au ziaratin au iadatin niku maka dalan iku kaya mengkono suhulatin au amnin seterusnya tanazuhun utai plesir atau yes karo lencer tanazuhun tanazuh niku manane bersih tanzih niku bersih dari pikiran sing ruwet jadi lencer rekreasi
wafilan iku tetep ing dalem qasirun layabluha tarududun lil juweni tarududun utawi membingungkan atau ragu-ragu lil juweni kata Imam Juweni. Bila caranya begitu kosoro boleh mengkosor sapa musafir. Niki biasanya nggo pasul masail. Jane tujuanmu tempat yang kau tuju ndak sampai 90 km. Kalau lewat jalur yang biasa sing populer. Sengaja ben aku bisa nglakoni kosor, aku tekan nggo dalan sing mubeng. Asal dalan mubeng niku duwe tujuan. Anggo dalan sing mubeng lah sing mandanado sithik. Tapi aspal halus atau lan aman, ora terlalu banyak kendaraan. Dengan jalan sing mubeng dadine mencapai 90 kilo, maka hal sing kaya niku bagi orang itu boleh melakukan qashar dengan catatan tadi nganggo jalur sing dawa atau sing adoh tapi ana tujuan tertentu, tujuannya ben aman, terus aspalnya halus, adoh sithik tapi aspalnya halus. Tapi nek mubeng-mubeng tok tanpa alasan hanya semata-mata ben boleh melakukan qashar, lan itu tidak boleh. Nikulah fikih namanya begitu. Wa illa lamun ora nika mau dhuwur salaka. Wa illa lamun ora salaka at-tawil wa in salaka tegese lamun ngambah sapa wong hu ing at-tawil sing lali gordin nganggo dalan sing luwih adoh sing lali gordin tidak ada tujuan apa-apa. Nek makan teko makan tujuannya golek dalan sing alus, golek sing aman, tidak terlalu kaken kendaraan, mandan sepi. Tapi kowe nganggo dalan sing alus tanpa ada tujuan apapun saja. Lali gordin tanpa kelawan ono, tanpa lali gordin, tanpa ono tujuan tertentu. Bal mujaradil qasri, balik semata-mata ben ulih mengkosor. Bal mujaradil qasri, balik semata-mata mengkosor lewat dalan sing adoh lah. Ben aku dadi ulih ngosor. Kalau begitu ndak boleh. Kudune ana tujuan tertentu, nganggo dalan sing adoh lah, sing mandan halus, walaupun mandan adoh atau ya dadi adoh tapi halus, atau ben aman atau tapi aman. Nah, kalau ada tujuan begitu boleh. Tapi melalui gordin tanpa ada tujuan, hanya semata-mata bal limujaradil qasri, balik hanya untuk semata-mata ben bisa mengkosor. Kama ke keterangan fil muharrarin dalam kitab muharrar wa ghairilan yani muharrar, kalau begitu fala yaqsuru, maka tidak boleh mengkosor sapa musafir, sapa wong, sapa kemundur tolib ya kena. Niku kaya niku. Fala yaksuru itu tadi fil azhari in dalam kaul kang luwih pertelo, kaul kang luwih jelas. Al maktungi kang den pastikan apa bi azhar, al maktungi kang den pasti apa bi al azhar kamala salakal qasira wa tawalahu bidhihabi yaminan wasimalan. Itu pada kaitannya karo tidak boleh mengkosor kama kaya masalah lo salaka lamun ngambah sapa wong, sapa musafir al qasira ing dalan kang pendek, dalan kang perek, tapi wa tawala lan dawakaken sapa musafir hu ing al qasir dalan pendek, dikeme kok kanan metus kiri, jadi mubeng-mubeng memanjangkan jalur janjane ndak sampai 90 kilo, dikeme mubeng-mubeng kayak niku sing sifatnya kayak yang dolanan.
walalan dawakaken ngedohaken dawaken sapa wong musafir hu ing al-qasir ngarepe persis bidhiabi kelawan lungane dengan cara yaminan menggok tengen wasimalan lan menggok kiri. Nah kalau begitu pun layak suruh tidak boleh melakukan qasar titik. Wasani utai kal yang kedua iku yanduru mempertimbangkan apa sani. Manane yanduru niku ningali munadharah niku berdebat mempertimbangkan prinsip pribadi munadharah. Wal wasani itu yang kedua iku yanduru mempertimbangkan apa sani ila annahu maring teman setune safar bepergian ila annahu maring teman setune safar iku tawilun pepergian yang jauh mubahun tur kang den wenaken secara hukum walau balagolan lamun tumeka apa kulun saben-saben suwiji dari dua jarak dari dua jalur minat tariqa ini saking dua jalur mencapai masafatal qasri ing perjalanan kang den wenaken mengkosor wa akaduhuma uti salah sijine tariqaini iku atwalu luwih panjang luwih adoh akhire fasalaka mongko njur ngambah sapa musafir hu ing akaduhuma sing liwiri hordin saking tanpa tujuan apapun saja. Ini kaul yang kedua, pakailah kaul yang pertama, ini hanya sharing saja. Qasara mongko boleh mengqasar sapa musafir bila khilafin kelan tanpa khilaf titik. Nah sekira foto begini, kowe melu maring bose tujuannya ngomongin bose kowe melu bela uli qasar apa ora, karena mau nang dhuwur syaratnya wong mengqasar harus tahu tujuan bepergiannya mau kemana. Nah tapi sing lunga bose kowe melu bose arep takon ora kepenak ki tujuane bose ki lunga arep mengendi ki. Nah kalau ada masalah begitu bagaimana? Walau taba'alan lamun mengikuti melu mengikuti sopal abdu hamba zaman semono awiz zaujatu atau bojo wadon sing wadon melu lunga karo sing lanang tapi sing lanang tidak menjelaskan lan sing wadon juga retakon biar mengendi si mas ora takon kowe pakai melu bae otomatis itu istri kan tidak tahu tujuannya kemana. Lah istri itu boleh melakukan qasar ndak? Awil jundiyu atau tentara mengikuti malika amrihi ing wong kang nguasani atau memiliki malika amrihi ing wong kang memiliki perkarane al-abdu atau zaujatu atau jundiyu. Al-abdu berarti melu maring bendarane, nek bocah wadon melu maring suami, nek tentara melu maring komandane. Kabeh telu-telune iki ora ngerti tujuane karep ngendi. Ayi sayyidah tegese mengikuti as-sayyidah ing sayyid bendara ibarat ngabdu, awi zaujah atau mengikuti ing suami ibarat zaujah, awil amira atau mengikuti ing amir pimpinan ibarat jundi. Jundi niku tentara. Mengikuti fisafarin dalam bepergian. Walayak ribulan orang ngerti sapa kullun minal al-abdu az-zaujatu al-jundiyu. Si hamba atau si sang istri tidak tahu sing lanang ger mengendi. Walayak rifu lan orang ngerti sapa kulun saben sewiji al-abdu atau az-zaujatu atau al-jundiyu. Orang ngerti maksudahu ing tujuane sa'maliku amrihi
maksudau ing tunjukane maliku amrihi utawa digawe predil-predil maksudau ing tujuane sayyid ibarat hamba, tujuane zauj ibarat istri, tujuane amir ibarat tentara. Tidak tahu. Kalau begitu yang terjadi fala qasra atau fala qasara, kena fala qasra boleh. Fala qasra mongko ora ana qasar iku mujud iku wenang. Fala qasra mongko ora ana qasar iku wenang tumrape sapa lahum tumrapeng al-abdu az-zauju az-zaujatu atal jundi. Makanya bocah wadon nek blunga karo sing lanang kudu takon, Mas, arep ngendi tujuane? Tapi asal melu tok ora ngerti tujuane sing lanang mengendi, mau dadi sing wadon ora bisa melakukan qasar. Kecuali kalau sudah mencapai jarak tempuhnya 90 kilo, itu baru diperbolehkan mengqasar. Selama perjalanan sebelum 90 kilo tidak boleh melakukan qasar. Niki fikih kowe kudu paham. Kayak nang man ya ora nang fakultas setelah semester keempat baru ada urusan fikih. Bismillahirrahmanirrahim. Fala qasra mengkorana qasar iku wenang lahum tumraping al-abdu az-zaujatu al-jundiyu. Alasane napa? Lintifai ilmihi, krana ora ngertine. Lintifai ilmihim, krana ora ngertine al-abdu az-zaujatu al-jundiyu, tidak tahu tujuannya kemana. Bitulis safari kelawan ada yang ngelungan. Orang ngerti kowe mau awalahu in dalam kawitan yang safar. Sekali lagi yang telah terjadi pada kowe dadi supir yang majikan, takon dulu, bos ini mau kemana? Ben mengko kowe si supir bisa nglakoni qasar, harus tahu tujuannya. Kok orang ngerti muter-muter gudul muter-muter gudul ke ana ngulon mejenang dan sebagainya, kan urung sampai 90 kilo. Supirnya tidak boleh mengqasar. Kecuali kalau sudah menempuh jarak 90 kilo baru diperbolehkan mengqasar bagi supir yang tidak tahu tujuannya bosnya mau kemana. Maka harus tanya. Istri pun begitu, masker mengisi tujuannya Tasikmalaya. Oh ya berarti bisa ngerti, maka boleh melakukan qasar di perjalanan. Bismillahirrahmanirrahim. Falosaru lan lamun lumaku sopal abdu az-zaujatu al-jundiyu marhalata ini yang sudah mencapai 90 kilo qasaru mongko baru diperbolehkan mengqasar. Qasaru mongko melakukan qasar sapa al-abdu az-zaujatu al-jundiyu, karena tidak tahu tujuannya tidak boleh mengqasar sebelum mencapai perjalanan 90 kilo. Zakara menyebutkan hu ing niku wau dhuwur fala qasra. Zakara menyebutkan sapa Imam Nawawi. Zakara menyebutkan sapa Imam Nawawi hu ing fala qasra. Tidak ada pengosoran. Bisarhil Muhadzabin dalam kitab Sarhul Muhadzab. Ahdan karena ngalap mengambil min mas'alatin nasi saking mas'alah nas ketetapan hukum al-mazkurati kang wis den sebut di atas. Maka saya ulang kembali, bagi orang yang ini keterangannya ben kena, sebab sing ngrungokna ora mung kowe tok sing Indonesia niki lewat internet, maka banyak pesanan dari pendengar harap keterangannya pakai bahasa Indonesia. Bagi orang yang ingin melakukan mengqasar salat, mengqasar itu meringkas, 4 diringkas jadi 2. Yang boleh diqasar adalah salat yang 4 rakaat, zuhur, ngasar dan isya. Maghrib dan subuh tidak boleh. Syaratnya bepergian yang diketahui tujuannya, harus memastikan menentukan tujuannya mau kemana, sehingga nanti diperbolehkan mengqasar di perjalanan itu. Apabila orang itu merupakan supir ataupun istri
cara tentara ya itu militer atau apa, tentara yang tidak tahu tujuannya komandan, supir juga tidak tahu tujuannya majikan, istri juga tidak tahu tujuannya suami, kok tidak tanya dulu meneng-menengan. Maka bagi sang istri, bagi supir ataupun tadi tentara yang tidak tahu tujuan bose, maka dalam bepergiannya tidak boleh melakukan qashar kecuali apabila sudah mencapai jarak 90 kilo. Begitu keterangan singkatnya. Oh, pakai bicara teman lah. Kan pada menang ya, aja beda berisik lah. Ke bunda tangi gonaranga. Tak kituk siji akan nanti jangan dimati. Bismillahirrahmanirrahim. Dzakarahu fi sarqil madhabi akhdan min mas'alatin nasi al-madhkurati fi rawdatin, dalam kitab Rawdah, wahia uti mas'alatul nasi, wahia uti mas'alatul nasi ikul lau asarro, lamun asarro usro niku manane menyandra atau menahan. Cara bahasa Jawa Timur boyong, di mana ini boyong cuman bingung, boyong dari tempat satu ke tempat lain. Mulai anggara paham bahasa Jawa Timur ya bingung tok, boyongan memboyong. Niki asaro niku maknane menyandra atau menahan. La asaro lamun menyandra sopal kufaru pira-pira kafir rajulan ing seseorang, fasaru bihi walam ya'lam, fasaru mongko lumaku berjalan, fasaru mongko lumaku sopal kufar bi kelawan garojulan. Kowe disandra nang wong bar mengendi tujuane digawe nang wong, fasaru bihi walam ya'lam lan orang ngerti sapa rajulan enak ing ana ngendi kemana tujuannya, yadhabuna berangkat atau pergi sopal kufar, pergi bihi kelawan gawa rajulan, menyandra. Kalau begitu pada keterangan dhuwur mau lam yaksur kosoro yaksuru, lam yaksur mongko ora kena mengkosor sapa rajulan. Jane mengulang keterangan jane niki nas yang ada di kitab Rawdah begitu, sehingga kesimpulannya bahwa manakala orang disandra nang wong digawa lunga tidak tahu kemana tujuannya yang membawa saya, maka laki-laki yang dibawa itu tadi tidak boleh melakukan qashar dalam perjalanannya, kecuali kalau sudah mencapai jarak 90 kilo itu laki-laki baru diperbolehkan untuk melakukan qashar. Wa insara ma'ahum yaumaini, wa insara senajan lumaku sapa rajulan mangahum sartane kufar, kufar ku jamak, kafirun kafirani kufarun atau kafirun kafirani kafiruna, maka jamake wonten loro, ana jamak taksire, ana jamak mudzakkar salime. Kafirun kafirani kafiruna niku jamak mudzakkar salim. Kafirun kafirani kufarun niku jamak taksir. Kafara yakfuru niku kufran, ora kafara yakfuru takfiran, goblok malah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa insara ma'hum yaumaini wa insara qasara pada dalika. Wa insara lan lamun wis lumaku sapa rajulan ma'hum bareng sartane kufar, sebab kufar sing membawa sampai yaumaini memakan waktu 2 hari, maka kalau sudah sampai begitu qasara mongko boleh mengqashar sapa rajulan ba'da dalika ing dalam sause yaumaini, perhitungane perjalanan 2 hari, cara zaman biyen perjalanan onta kalau sudah 2 hari waktunya itu diperkirakan sudah mencapai 90 km, begitu loh perhitungannya. Wa insara lan lamun lumaku sapa rajulan mangahum sartane kufar, lumakune yaumaini
sudah memakan waktu 2 hari. Sing perhitungannya perjalanan 2 hari secara perjalanan onta atau khimar Timur Tengah itu seimbang kalau perjalanan sing jaraknya 90 km. Bila sudah 2 hari maka baru diperbolehkan mengkosor bagi rojulan laki-laki tersebut. Badadalikan dalam selesai yaumaini wa yuqadu mimma taqaddama annahum wa yuqadu lanten alap mimma saking perkara taqaddama kang wis disit apa ma apa annahum apa sing yuqadu apa annahum teman sebetulnya kembali tadi apa annahum teman sebetulnya al-addu az-zawjatu al-jundiyu hamba bocah wadon tu tentara anahum iku law arafu lamun ngerti sapa al-abdu az-zawjatu al-jundiyu ngerti anna safarahu ing temen setune lelunganing iku marhalatani rajulan balik namanya rajulan baik ana safaru ing teman sedaya lelungan ing rajulan iku marhalataini sudah mencapai iku marhalatani sudah mencapai 90 kilo. Kalau memang begitu kosoru mongko boleh mengkosor anahum niku baliknya maring anu mangke digawe mufrad ngeten. Saya ulang lagi ben kowe ora bingung. Saya ulang wa yuqadulan den alaf mimma saking perkara taqaddama kang disita apa mah apa sing yuqadu annahum teman sedene al-addu az-zawjatu terus al-jundiyu iku law arafu lamun ngerti sapa al-addu az-zawjatu al-jundiyu ngerti bahwa anna safaruhu balik ke depan anna safaruhu ing teman sedene bepergiane maliko amrih atau digawe kulun boleh kulun minas sayyid zawaj al-amir paham apa ora kata kepala bilang kaya gue utak menurut padari harkakan kangkung ya kujeluk bundat mengutak annahum teman setune al-addu hamba azajatu bocah wadon wal jundiyu lan tentara iku law arafu lamun ngerti sapa al addu az-zawjatu wal jundiyu ngerti anna safarahu ing teman setune perjalanan kawa dhuwur perjalanane kulun min sayyid zawj amir kulun min sayyid zawj lan amir sayyid berarti kanggone hamba zawj kanggone zaujah amir kanggone tentara ngerti betul bahwa perjalanan iku marhalatani wis mencapai 2 marhalah ada ke 90 kilo baru kosoru bisa melakukan kosor sapa al-addu az-zawjatu lan al-jundiyu dan mengulas keterangan mendhuwur jane kama lo arafu kaya ule ngerteni sapa al-abdu az-zawjatu al-jundiyu ngerti bahwa anna maksadahu teman setene tujuane al-abdu oh dan mungkin kengin salah margalatnya untuk ngingin luput anna maksadahu ing teman sedene tujuane kulun minas sayyid zawj terus amir kulun minas sayyid zawj amir mencapai marhalah ini ing rong marhalah ke 90 kilo falau nalau mongko lamun niat falau nalau mongko lamun niat sapa al-abdu az-zawjatu al-jundiyu niat masafat al-qasri ing jarak kang kena mengkosor jarak kang den wenaken mengkosor kosoro mongko boleh mengkosor sapa al-jundiyu si tentara kuwi tok
dunahuma dudu atau sakliyane abdun lan zaujatun. Dunahuma sakliyane al abdu karo azzaujah. Kala ngendika sapa musana piratotin dalam kitab roto kasliya kodina sing roto. Salah poli anahu ketemu setune al jundiu iku laisa ora ana apa al jundi ora iku tahta yadil amiri ana ing angisoreng kekuasaning al amir wa qahri lan pada bae wa qahri lan kekuasaning al amir pemaksaan wa qahri lan penekananing al amir aywahuma tegese utawi abdun karo zaujatun. Marik sing bener kowe rujuke. Aku gelem mutolangan di bundis niki sing bener kowe rujuke. Wa huma utawi al abdu karo azzaujah itu beda memang. Iku makhuroni den peksa karone atau den kuasani karone si abdun lan zaujah. Maka sebab itu faniyatuhuma mongko utai niateng al abdu karo azzaujatu iku kal adami kodene ora nanane niat. Wa misluhuma lan iku ngupamani al abdu karo azzaujatu al jaisu tawi jais. Apa bedane jais karo ngaskari? Kalau jundi niku tentara biasa, angger jais niku perkumpulaning tentara, jadi kompi. Al jaisu satu kompi tentara. Kalau golek diteng napa teng komus niku al jundiu sama dengan al ngaskariu sing tinggo nang FPI. Laskar jane askar dudu laskar, al askaru askar ke tentara. Angger al jaisu niku perkumpulan tentara, berarti kompi, satu kompi niku al jaisu. Wa misluhumal jaisu wa misluhumalan iku ngumpamani abdun al abdu karo azzaujatu al jaisu utai jais perkumpulan tentara kama keterangan takodama kami disit apa ma walau gila bi'ana oleh satata qahril amir wallahu alam biswab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.